jamune Mas. Pesan jamune siji. Cak, no. Sing biasane yo, Cak. Yo, sing biasa Akhirnya yo, Cak, arek dhewe iki wis bebas. Bebas ora nang negorane dhewe. Iya nih, alhamdulillah. Negeri awak dhewe suwi menungso. Aku santai di Jogja. Ya wis wayahe awak dhewe wis ngadeg nang sikile awak dhewe iki. Wis wayahe. Londo iku gawe teko tanah air awak dhewe. Wis ta. Ojo omong terus. Iki lho jamune wis dadi. Oh iya, yuk. Ning sekolahane yuk, matur nuwun nggih. Cak. Sik, tenang sik. Iki ono apa sakjane sik to tenang sik. Coba kalau diri. Hah? Radio. Merdeka! Saudara-saudara, rakyat jelata di seluruh Indonesia, terutama saudara-saudara penduduk Kota Surabaya, kita semuanya telah mengetahui bahwa hari ini tentara Inggris telah menyebarkan pamflet-pamflet yang memberikan suatu ancaman kepada kita semua. Kita diwajibkan untuk dalam waktu yang mereka tentukan menyerahkan senjata-senjata yang telah kita rebut dari tangannya